Asik. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepu janati ning endi duh wong manis kang tak anti-anti. Ada JP Pro Audio, Indra Prasta, juga Abiko. Abiko, salalalala, salalalala. Jogetnya tangan di atas jempolnya digoyangke rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepu janati ning endi duh wong manis kang tak anti-anti. Salalalala, salalalala, lala. Yo, yo, oh, yo. Wong bagus saja sirona. Lo, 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 lo.
siji manggiyo rahayu. Biar tidak lelah, jangan lupa minum Bio HSA. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasmi. Rasa kangen limputi lintang bulan dadi saksi upayane tatan balen jani janji sapoyo mukti sepoyo pati.
bersama campur rusanya Indonesia. Ayo. Siang ban orang ratri eling manis sing ati Sakit, monggo kalian ngapunti. Mosok ming dhewe ini arek kecak wirang bareng. Nggih. Kersane ingkang wagung napa ingkang alit? Ngopah wis gede, Mas. Pon. Kok sing cilik. Yo. Oh, monggo. Sambil joget monggo nggih. Dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni jan nggih swantene mantep ya no. Mantep. Piyai-piyai Magelang nggih mantep. Nggih. Mriko nggih wonten campur sari to, Pak?
Mboten. Kula nganu kok Magelang ki ngetrene ke, Dik. Sing dangdut sing cewek-cewek aku sering nonton, Dik. Kasima. Kasima niku lho, Pak. Kasima sing personile cewek-cewek niku. Wah, kula niku Kasima. nganu sinden jadilan soal. Oh, sinden jatil. jadilan. Berarti saged jadilan Pak jenengan. Oh, Pokoke saged. ajeng buta apa Pak to? Nek kula Pak, kula niku kala rumiyin niku Pak Ndulala. Pas enten Purworejo niku kula pemain Ndulala, Pak. Apa kuwi? Wah, cocok kuwi. Yo takon Pak, ngerti ora Ndulala enek ora? Ayo ngerti nek Nggih, Ndulala niku lho Pak. Ah, wah cocok nek niku sing di Nggih, ngeten niku sing semacam niku lho Pak. Nggih, Ndulala niku lho Pak. Nggih. Sabda pandita ratu mong sliramu setya sisihanku mugi Gusti lelahane tresnaku bakal kinowo mati Wijaya Alayo, alayo. Yo. Cipi audio. Wijaya Apiko Indra Prasta. tatili wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantilanku kudo ati rinten siang dalu Kinar berjiwa raga Muntang rasa Tumetese kalebu Lir nguyai segoro Katan bisa Ngloloke atimu Suwenganku limungi tiga entuk jampi gadya ati sawiji nadyan apot tak lakoni Hae, hae. Lolo. Nggih. Wah, jan gayeng nggih Pak nggih. Gayeng Mas Zaman Gayeng. disin dulalak ngono no. Wah, tenan kwitir-kwitir. Ya. Ngeten niki umpami dados pemain dulalak niku jan wah lah mantep nggih Pak nggih. wah sawerane oke Sawerane. sawerane Oh, oke apa to Mas dolalang. kuwi iki Mas aku ora reti. Nanti kamu kalau Oh. mau tahu nanti buka di Iya, YouTube. oke. Dolala Mekarsari Dolak akeh jenenge Dewi Dolala. Arum Dewi Arum kaya Oke. akeh. Ya. Nonton kula Kok tak nonton apa pokoknya to semriwing jane nggih iki? Pak nggih. Nggih. wis pokoke segir Seger. Oke, masukin dong, Pak. Ya. Sabda pandita ratu mring sliramu dadya sisihanku Ya yo, ya yo. mugi Gusti ngrilani tresnaku bakal kinawa mati. Oke, sabar, Bang. Ya kita orang Medan nggak pernah ada kata sabar. Dia ada sabar ini ya. Nggak pernah ada kata sabar Pak De. Cepat dan tepat. Cepat Buktinya gitu ya? ini kan Oh, tepat. iya. Oke. Yuk. Oh. Hey! Oh, satu ke.
rindu. Jangan lupa Tangan di atas. Yo. Ayo. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, aku dibawanya bersama. Setelah dia pergi, Yo. aku mengerti. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, Aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Oke, ada Yani Magdalena, Febri yang kita juga mengucapkan terima kasih kerja barengnya bersama JP Pro Audio yang berlamatkan di Gambiranom. Juga ada Indra Prasta Dekorasi. Tentunya juga diucapkan terima kasih buat Abikor video syutingnya Indonesia. Matur nuwun. Gene opo sifatmu saiki wis beda, kuwi ninggalke aku penting di wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. sesek ning jero dodo pancen lara akeh. Kepiye meneh kowe ora duwe ojo selak atemu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresno. Satenane takdirku sing jawab ning sliramu, beda ati beda lambe. Mari pasan grageh lintang ning angkasa, kowe teka gawe lara marang tresna. Ayo digoyang lagi bersama campur sarinya Batu Retno Wonogiri Wijaya, kerja bareng bersama JP Pro Audio, juga ada Indra Prasta, Abikor, luar biasa, mantap mas. Sesek ning jero dodo
satu tembang bersama Wijaya. Ada perjumpaan, tentunya juga ada perpisahan. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang, boleh kita berjumpa kembali. Berjumpa dengan suasana yang menyenangkan, sejuk, indah, damai. Sing penting tuh
jambu merah mas. Sang yang tepuk mulut. Uye. Uye. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, Kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia. tetap setia sampai nanti. Going lagi bersama Wijaya Musiknya Indonesia. Juga ada CP Pro Audio, Bingkongnya Indonesia, Indra Prasa. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Yo. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Yo, Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu.
hati. Aku tetap setia, Tetap setia, tetap setia, tetap setia sampai nanti. sampai